Awas pancing nek tansah dielingke, awas pancing nek padha nindakake, akan awas kumandhang layahe sentayang, ngarepi wajib dalue pangeran, sholat dadi cakrake agama. Maghrib lan isa jangkepe raya kene ditunda salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono tentangnya mung sedaya sate lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepanen desa mulya suwarga. Awas wancine tansah dielingke, awas wancine padha nindakake, akan awas kumandhang wayahe sembayang, natepi wajib nyambure pangeran, sholat dadi cakrake agama, limang wektu kudu tansah dijaga. Istiqomah langsing tumalina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tinggalake tindamuka maghrib lan isya jangkepe sembrono iku perintah